Alhamdulillahirabbil alamin. Wontenipun jamaah ingkang penasaran tanglet sesungguhnya ini pun kula sampaiaken, tapi enten sing kurang jelas lan enten sing penasaran. Moko niki nggih mangke jenengan pahami ki Mbok. Kesesatan dalam bacaan niko enten kesesatan dalam perilaku niku kathah. Nggih, pun kula sanjangaken ingkang tiyang sing menika-menika. Bacaanipun kesesatan Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, ya Sayyidi, ya Rasulullah, kula nyuwun karomaipun Sultan Aulia Abdul Qadir Waliyullah. Lah niki sesate ten pundi ngajenge bismillah. Ayat-ayat menika nedhiye niku letak kesesatane. Nedhi ten Sultan Aulia Abdul Qadir Waliyullah. Lah niki nggih atos-atos panjenengan mangke kula paringi ingkang sing sak benere hake Allah dalam bacaannya dan dalam perilakunya. Niki ingkang ditangletaken kesesatan dalam bacaan lan perilakunya. Lah niku wau bacaane sesat. Nedih ten makhluk. Senajan Sultan Aulia Abdul Qadir Waliyullah mboten angsal dijaluki. Napa malih karomah-karomahe menika mboten angsal. Mung sagete dikirimi suratul Al-Fatihah. Niku angsal. Lah nggih. Lah niku moko prilakune kesesatan. Nggih niki sing damel karomah-karomah niki, sebutane karomah niku napa kula nggih mboten ngerti. Kenyataane damel wirid niku wau muter-muter kaya wong gendeng, sot-sotan ngoten menika, tangane bergerak-bergerak nggih sing kados tiang-tiang lek ngesot ngoten niku, mboten enten napa, mencelat. Miring-miring nika nggih. Niku sesat. Dalam perilaku nggih ngoten niki. Perilakune napa? Sering aneh-aneh, ndamel sabuk. Niku moko sabuke ten lebete niki nggih ayate Allah. Tapi berbau syirik. Berbau syirik ten lebete, tulisane Bandung Bondowoso, tulisane hijib Nasor, hijib Kofi, hijib napa menika Nur Buat lan kulhu sungsang, kulhu geni niki perdukunan 5 menit ten mriki lek kajenge sesat dhewe kula mboten ngajari, namung kula sekedar nyampeaken atos-atos kesesatan niki. Senajan ayate Allah nggih niku wau. Ten kuburan nyalap telure diraja, ditulisi Arab, dipendhem ten lebete kuburan. Lah niku buak kembang ten perapatan. Lah niku ayat bacaan niki wau sing didamel kesirikan nggih kados ngoten niku. Lah napa kembang dibuat ten perapatan niku? Lek kembang disalap ten ndukure kuburan niku sik tasik sae mboten napa-napa. Tapi dibuat teng perapatan cek mbuak sial, cek waras, cek napa. Lah niku nggih saged waras. Tapi mangke enten tumbale enten permasalahan malih. Niki ingkang bacaan kesesatan Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, ya Sayyidi, ya Rasulullah. Kula nyuwun karomai Sultan Aulia Abdul Qadir Waliyullah. Niki sesat niki. Syirik. Nggih, lek ndamel sabuke kari pun dolan ado eling lek sabuke kari mlajeng seakan-akan Tuhane kari ten griyane. Nggih. Maka panjenengan sing sakit, sing sering nombo, sing mboten ten dokter, sampean sakniki kebongkar ilmune bawah niku. Tunggangane jin sing damel kajenge sampean didamelaken nggih nika korban. Sakniki waras. Oleh 2 dina 3 dina sampean lara malih, mriku malih, maringi rokok malih, maringi yatra malih, ora usah bayar malih. Tapi kayak ana mahar. Niki basa kesesatan yang nyata. Nggih, panjenengan pun mirengaken. Moko menika kula paringi ilmu sak benerane sing kados ngoten-ngoten niku dilarang dateng Allah, termasuk teng Al-Qur'an boten wonten. Boten wonten.
Lek sakit nggih ten dokter mawon. Tapi panjenengan lek iman, panjenengan ten jamaatan mriki alhamdulillahirabbil alamin. Panjenengan sakit kajeng didamel tiyang loro melalui santet. Panjenengan pun semerap. Nggih. Maka menika panjenengan dadosaken amalan jamaah sing ten mriki nggih melalui Al-Qur'an. Mboten aneh-aneh. Lek ancene pecah nggih pecah husnul khotimah. Biarpun pecah dalam keadaan sing kados ngoten menika tapi husnul khotimah mongko Allah ingkang ngatur azabih untuk orang-orang yang membacakan seperti itu tadi. Itu intinya ilmu santet di situ. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.